toh sadar. Iya, iya.
kula boten purun aduh sipit kula boten mudhun latihan ayu sisane sing uyuh bermasak-masak ringan gembira dari bersama. Ini tari selendang. Ini tari selendang. Sumakah ing yuda sang satria kawa, tetapi ingkang suka
amuk được ê ôi ê cho ê đấy bangga Indo Satria Tomo tetapi engkau suka kasih dan yang belum kosong dilatahi wadahnya kataruna kusumane kosong tetapi engkang suka kasih dan yang belum kosong dilatahi wadahnya kataruna kusumane kosong Kahing yuta sang satria tapa tetapi engkang sumpah prajurit nadya ambil lapangsa dilatahi nyawa nadya pratarana kusumane bangsa yeah. Menika wonten bujang gantongipun nika tepi-tepi saking Jakarta Utara. Nah, wonten Komet dan Andes. Nah, nanti Des. Des. Untune tinggal ngomong Des, ngerepoti. Oke. Ya, ini dari Jakarta Utara ya Bapak Ibu sekalian. Ya, kemarin habis show di Sumatera Selatan. Karo Sulawesi ta wingi. Iki pirang tanggapan. Wis 5 lokasi hari ini teman-teman. Alhamdulillah. Sekarang ya laris manis, cangkeme payu aku wong loro. Ayo dadi kethek par dadi munyo, padha ya. Semangat. Wetengmu met.
dhewe ya. Ya. Remetan toh, Des. Ya Allah lindungi Bilqis, ya Allah sayangi Bilqis, ya Allah jaga Bilqis. ya Allah sayangi Bilqis. Lepas tangan, lepas suntu Des. Saya kesel tuh nih. Iya. Gue nyokot kesel. Ora sang-seng. Menang. Sang-seng. Apa nih? Kue. Apa gempa bumi? Ora Mikir Bapak Ibu gempa. Oi. Ha-o. Oi. Ha-o. Bocor aku sor. Aku iso seru mergo mrongos. Oh pantulane ilat gampang ya. Jadi mendek seru. Ayo salam sahabat. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Met. J. Dhewe sowan arane ngendi, Met? Alah ngendi. Sik, pangan semut bareng apa ngono ya? Pundi? Kelangkapan 2 Margo Luwih Sayegan Sleman Yogyakarta. Berikan tepuk tangan dulu. Luar biasa. Wes, Niki acarane nopo Mas Andes? apa ya? Jadi awak dhewe Apa? Sopet apa? Niki acarane ulang tahun lang yang ke 59 tahun. Aku maca pinter kok. endi apa? Ulang tahun Puspito Sadar. Ayo. Ayo. Iya bener. Iya berikan tepuk tangan, Meh. J. Ayo. Luar biasa.
59 tahun. Ayo. Aku ya urung mentu pisan. Lah kowe urung digawe. Loh, Mbokmu urung kepethuk karo bapakmu. Urung gathuk. Dadi urung tak idoni ae. Awak dhewe ning kene menghibur, Mas. Nggih. Ajeng foto kula, Mbak. Monggo mriki. Ampun di flash. Ampun flash nggih, mangke ndak mantul kena flash. Oh niki pemantul cahaya kok. Lah idoni. Sing elek ae, Mas. Sing apik mawon nggih, mangke iso ge pamflet cak ketek untune ge medeni tikus. Piye elek apa ganteng? Ketoke koyo wong artis-artis kae. Ku piye? Melek kowe ulo. Kurang prongos bae kowe mingkem. Aku ora iso mingkem. Ming semenit kowe. Cepet. Kowe mingkem. Gak iso. Wah kowe. Jeh. Wis awak dhewe acarane yo ulang tahun. Ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday. Tak dongake muga-muga sehat selalu lancar rezekine. Nggih makmur tentrem jaya tanggapane akeh. Amin. Kompak selalu solid. Aja Tukaran. Yo ngene iki awak dhewe kudu ndongake sing apik-apik. lah iya karang kuwi. Wah, aku kok jenggelit ning kono kuwi. Lah napa? Aku langsung gatel kabeh. Lek bokongmu aman. Aku mak klek ngono ki tak rasa-rasake ana. Dirasake napa nek? Ana telek. Ana teleke. Ngene. Apa mau urungan? Diceken ngene. Oh iya, enek langsung. Adik-adik sing mburi ya request mau Request apa? Karo bapake biasa Piye? awak dhewe wis kaya wong wis do nunggoni awak dhewe ngene iki. Adik ae. Bengok ya. Mutim prongos di mau. Ono kanca Ana kembaranmu kok? ono Sik ndi? rambutnya do ngepang-ngepang. Oh iya. Iya toh? Ya. Golek awak dhewe ning mburi ya adik-adik ngetke dhewe salin. Lah piye mau aku tututi kok? Tak dengok ngertiku setan. Lah napa? Setan iblis setan radoyan malah adik oh boleh mburi to. Aku mau mas arek dicekel apa ora cekele apane aku yo ngono to. Wong nguyuh kok tututi to. Iya wis berarti kan masyarakat kene adik-adike Nggih. seneng awak dhewe tekan kene to Ah, Mas. ah. Awak dhewe ning kene ku wis mangan bakso 6. Heeh, Aku mepet ning aku. kono wis mangan apa mau kae? Pangsit. Pangsit kono bakso. Panganan akeh tenan iki. Kowe re tuku ya. Terakhire aku mangan sosis, Mas. Oh mosok Kliru sosis tak pangan malah sunduke. sing dipangan. Tekan telok. Yo enak ae iki Lah, kok. aku nek Aneh-aneh. awak dhewe iki nang nyubrus kene gak payu to. Lah iya ya. Aku yo ning kene weruh ula, Mas. Weruh apa nek? Welang-weling. Polang-poling endi? Lah ibu iki welang-weling. Endi? Lambine yo ireng putih kok. Oh niki ngongano. Kaya oh. Kaya zebra cross. Ya wis. Awak dhewe kan Biasa. biasa ta menghibur. Lho, duite kok sik urung lucu, Dik. Kowe iki udah nyawer kowe kok. Kowe kok German. Aku ketek nek dhuwit Ora. lho iki bar iki ana atusan. Mosok? Ketang. Saka kono kae ya. Jokono 100, 200, 300, 400, 500. Lho bali satu mobil. Mobil-mobilan. Rajo iso. Yo. Lah ya. Heeh. Lah iki request di ngono sih, Met. Nggih. Kowe ngarep kono. Ya. Iki karang yo request wong tua-tua awak dhewe kudu ya. Alam pripun Bu Allah. Lah ibu malah muli iki. Oleh 2000. Lah iya. Ayo iki. Sok ora 2000. Tenang, tak lurake tak tambahane. Yo iki ngene iki rezeki ya, Ndes. Sampeyan foto, Mbak? Heeh. 5.000, Mbak. Jadi Ngawur kuwi Lah, iya, pemerasan. langsung. Tidak Jadi- boleh. Ayo, Mbak, Tidak foto. boleh seperti itu. Bu, Meh kok munyo urung, Mbak? ya. Kan Rene. Ayo. Siapa? Semuanya dong. Oh. Iya. Itu Oh. yang lagi ngempeng itu. Ampun bubut yang mriki, Mbak. Ya, kamu sini ya. Mbak itu sudah capek tadi Iya, malam kan sudah goyang. Ayo. Yang satunya itu juga itu Tadi malam mau semaput. Iya dan iya saya itu di sini kan minum teh gendul. Bosomu yo. Iya dan iya mau kejeblok-jeblok barang aku. Iya. Ini kan udah gede-gede. Heeh, riko-riko Yang- kan wis gede. Yang buri itu grepes kayak rese. Iya. Ngono ki ana wong Iya. Des, aja ngece. Lek aja nih kamu ngantuk, Lek. Iya, kamu kok sudah mentret. Kamu belum nelek.
Kok yo Ya. Mbah. Yo Nggih. iki nah yo. Yo. Iki karang request saka buri-buri met biasa. Yo. Aduh Budi, Astagfirullah. aku ngerti iki lunga rono tak tututi ya. Ya, Lagune apa? biasa. Biasa. Kidul kae apa manuk alate wong. Onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ben supaya urip tentrem muga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa. Pakanane apa onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ben supaya urip tentrem muga mulya. Mar kono gedera mar kono. Komen kono. Kowe Mas. Sluku bathoke elai lho sakarepku nyuk slira momen yang Solo lek oleh payung modho sabar mak jentit kabeh mak jentit padha sirite mak jentit sirite padha siritmu mak mak jentit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit siap Potong. Aku untuk brongos ngene iki. Bisa nyemprot jaman. Toto, marono. Ayo. Ibu ngompol ya. Rumah. Iki nek dimek kene muni men. Pacet kene. Sing kene beda. Sing kene men. Ngono tadi. Iki ana duit 1000 lumayan iki mesti sing lorek-lorek mau gawe iki. Aku ngerti wis ra apa-apa ya. Sluku batho ila sira memecah Solo lek oleh ayo modho mak jedit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe sluku batho ila slira menyang Solo lek oleh payung modho mak jedit loloba atek kilo obah piwe medeni bocah yen urip golek duwe kidul kaya apa manuk baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ning agama ben supaya urip tetep mulya. Oh, wes mek kupinge budek lagi kok. Gantian. Iki ibuke ora sawur tok wis ora apa-apa. Gantuk tenan. Ayo gantian awak dhewe. Ayo betul. Padang bulan padange kaya rina Aku jawan. rabulane sing ngawe-awe ngelingake
Kowe apa? Aja padha turu sore. Rene tak critani kanggo besok mengko sore. Rene tak critani kanggo besok mengko sore. Padang bulan padange kaya rina remulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Kene tak critani kanggo besok mangko sore. Kene tak critani kanggo besok mangko sore. Yo padang bulan oh padange kaya dina remulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Akene tak critani kanggo besok mangko sore. Kene tak critani kanggo besok mangko sore. Yuk. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Amadadama bingir billah bisolatan daimatan dibal wangi mulki lahi. Solatan daimatan dibal wangi mulki lahi. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minimal khotoya. Wih, iki cok marah-marah kok ya. Piye gentenan ora? Lah napa nih? Bila kowe iki nggawa SIM ora? Bisa mandul. Wes kandung kedor kuwi kok. Hah? Oh, ganti lato-lato jarang jare. Ayo manggungi. Apa? Manes PKK ora hafal. Wahai semua rakyat Indonesia membangun sekda. J, ora hafal aku nek. Iya. Ayo, aku tak nyanyi PKK saiki. Tak nyanyi ke cewek-cewek Puspito sadar, yo. Hei, opo? Marilah hai rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Republik Indonesia bangkit saja. Sehat sentosa
joget. Saya toh andani kok. Aku pengen loro pengen siji. Anake wong tani ayo matang lunga ngaji. Aja wirawin nurune sanange anake wong tani anake wong tani nurane nang pinggir. Candi mendut, candi mendut, candi mendut, candi putak. Wis. Ayo, cek meneh met. Yo. Cek met. Maksud. Yo. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Aduh, itulah tuntunan agama Islam. Yo, ku ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya. Rong puluh hewu cengep-cengep. Wes ya wes balik. Macam semua nanti. Masa yo saya udah. Ya atur suwun. Yo tak salto ya, Bos. Apa meneh? Nyanyi ya urung nyanyi ya. Nyanyi pura. Awe. Wes, yo. Yo, tak ngobesik. Yang mau besek dileksin. Des, ngombe yang sikit kan, Des. Aku ora juga langsung joko. Des. Ora ditae ora yo, rene. Ulang nyuwun ke Playboy. Mingkem deh. O ya. Ya.
Yo. Ya. Bakal tak bales ger. Awas, mutiar mati, mati. Aku kelepon, aku kelepon. Tepuk tangannya mana dong? Ada CS komen, yo.
Ya, hadir kembali bareng Puspito Sada di babak putri babak 3 kali ini. Tentunya ada bintang tamu Andes CS dan Kome. Oke, langsung saja teman-teman. Monggo. Tidak. Manut gula juragannya. Yuk.
apa rasane Piye sayang? suwera pawartamu ping rasane tanda sikado tak blokir aku golek kali kota sikado mongko isi sayang tresnoku ora bakal ilang yo kok benak sampun ngatur kesayangan sarangan kanca-kanca Puspita sadar pemilih ajengaken napa diadul derek dikasih serena yang baru-baru mas ya jalan bro
Sikat yo asal aho Ayo buduko. Rembulan ing wengi lan lintang kang maesi Bisa sesatikan
yen tok lirik yen tok lirik sing kira-kira sing dilirik bojone Ayo Des. Kok kan pola nambah sampai. Iya. Terima kasih yang DCS dan komen. Yo. Terima kasih Mas Andes dan Mas Komen. Yo. Andai sisi itu tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung neraken gacaban wayang ya ana salmo kang nyata manis sembrono Reno kesono Ganti titiane pasoyan teko para ono tandine kanton sukunan uga yang semake raangger netro iso nasenake Sing rewang Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul sing kesel sing rewang Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul Yo. Terus
Saga, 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 Seakan ku berjalan di balik awan gelap yang saya hanya dia yang ada adalah aku memandang dengan rasa. Amelia Yolanda. Namun itu tiada arti. Aku sadar semua itu sudah kisah dari seorang Abang Dowo, aduh, aduh, Dowo, Abang Dowo, ya,
yo. Yo. Gusti sembah sumong kemring ngrasana Gusti kula
tanda. Oh. Semakin menyala. Semakin menyala. Semakin menyala. Aduh. Aduh. Abang Dawa. Abang Dawa di mana nih? Mama gigit nih. Mama gigit. Wow. Abang Dawa, aku jajanin dong. Umar moyo ingsun timbali. Umar moyo ingsun timbali. Timbalono maroyo renesan opo. Renesan opo. Terus kebarono. Renesan opo. Dasar bagus kebarono. Dasar sakti, dasar Bambang Parmati, Raden Arjuna. Bambang Parmati, Raden Arjuna. Burung perang Megasita. Sampun daku aglipur kula. Sampun daku aglipur kula. Sekarang taksi kekasih dewa. Jalan hari jalan sepiran hari jalan. Takutnya mati tinggal pagi-pagi, mati tinggi.
Abang Randy, lihat mangsamu ini, makanlah. Abang Randy. Ya, Abang Randy, ini mangsamu, makanlah. Abang Randy. Gendong. Gendong. Ya. Ya. Kelasane. Ya, kelasane ya. Trimo mundur timbang loro ati tak koyak wong kono wis lali pancen wis sepuh anggur becik lungguh lego dilarani Rimo aku wis ra betah tak tangis sono malah mung gawe susah adepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep nangis aku isin senadyan lara ing batin aku lilo pisang hati lahir batin tresno sing rambuyung saiki wis ganti garing aku lilo pisang hati lahir batin. Hamba aku tegas nuring budaya anggap saat not wiraman ning kongso wis sama to wasiya ibrahimo proprat sudet kaantam tompo dengaran ning suaran ning keending cetut tertremoco wong diresi yoko mamangtir cicik beng cicik jelapah rikat iramati ao wae yo ao wae yo ao we yo ao we yo yo
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ